Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayidina wa maulana Muhammadin. Amma ba'dah. Konjo wonten pangarsanipun ingkang hamengku gati nulinggih saking panjenenganipun keluarga besar Bapak Haji Muhammad Yuli napa dening panjenenganipun Ibu Hajah Qori Febriana ingkang kawula hormati. Konjo wonten pangarsanipun panjenenganipun Bapak Hamonangan Daulai Eskom napa dening Ibu Nur Eko Setyawati Sarjan Ekom pinangka pisan ingkang satuhu kinurmatan. Dalingi kunjawatan pangarsanipun sagung para tamu kakung mewah putri ingkang satu kinurmatan tumuntul lumantar saking para kadang-kadang gumelaring budaya campur sari jaya nada ingkang sampun kapimpin saking panjenipun Bapak Haji Marioto wonten ing jalan skip hutan kayu Jatinegara sowan wonten pangarsanipun keluarga kakung panjenipun Bapak Haji Muhammad Yuli sekalian ibu anggenipun Bapak Muhammad Yuli menika kagungan mugia nggih miho putra mahargya siwi nyambut silaning akrami panjenipun Muhammad Abi Karami dawuh kalian Laras Octavia mugi kanthi donga pangestu panjenengan sami mugi risang manten kekalih anggenipun nyambut silaning akrami tansah pinaringan arahayu atut runtut kaya mimilan mintunang samangke dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lumantar saking perkadang gemelaring budaya campur sari jayanada badhe kawula tepangaken satunggal mboko satunggal pidhuwati cacahipun wonten gangsal ing antawisipun jumeneng ingkang saking sebelah baju abrit kinanti panjenipun Ibu Sulistya ing warni kula aturi jumeneng semangga Bu nggih monggo lho hei jumenengipun Ibu Lasmi ing samangke kantun dherek ajeng piswanipun wonten Mbak Wina katur panjenengan Mbak Wina Mbak Winda oh iya Mbak Winda monggo kula aturi jumeneng Mbak Winda nggih setunggal bakal satunggal pidhuwati ingkang nomor 3 pisuwanipun wonten Mbak Putri nggih Putri kang saking Laladan Jawa Tengah dipersilakan Mbak Putri ngaturaken sugeng siang Mbak Putri wajah sakit boten niki didudul riyen sampun oh sampun nggih nggih Mbak Putri wilujeng siang kantun datan boten supe pisuwanipun keluarga besar kang saking menika Turki turunan Gunung Kidul bisawane pun Nimas Ayu Yuli Setyawati ya ndok Yuli aja goreng ngantuk ngadek sih meneng ayo ndok ngadek nah menika Yuli salah satu ngalipun artis ingkang saking Wonosari Gunung Kidul wilujeng siang Mbak Yuli sugeng siang Pak dan piyayi kok ngantek ayu-ayu kabeh jayanada luar biasa ingkang terakhir keluarga besar kang saking Gajah Mungkur Wonogiri piswanipun Nimas Ayu Yani Wulandari yo Mbak Yani monggo jumeneng nak datan kantun Jayanada Campursari badhe kula pandu nami kula Mas Nurman keluarga besar saking Pagasten Paguyuban keluarga besar Kota Klaten ngaturaken wilujeng siang katur dateng para bapak ibu wilujeng dedaran wilujeng midhangetaken kridanipun lumantar saking campur sari jaya nada pimpinanipun Bapak Haji Marioto wilujeng siang wilujeng midhangetaken semoga nuwun. Mangungkung prakadang campur sari kabudayan campur
Purasari Jayana ada pung kridane prakanca monggo sumadya ing kadisyaga ing diri kridane prakadang campur sari jaya nada. Sedulur-sedulur ingin satu Jawa Tengah Sukoharjo Magelang manis sedik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis asemede kalah kaya madu bisa gak Kau ada.
panuwun Mbak Yani, Mbak Yuli, Mbak Putri, Mbak Windai, Bu Lasmi luar biasa para kanca-kanca lumantar saking paguyuban. Muga-muga anggenipun para kadang keluarga besar Sukoharjo anggenipun tetanduran saged gemah ripah loh jinawi Ibu. Amin. Kados mengaten, Kang. Kados to Ibu Ajah Kori sekeluarga. Rezekimun berkah lancar. Ya, amin. Monggo Bu. Ngoten nggih Bu. Sekedap malih sedaya para menika manungsa badhe nindakaken ibadah Ramadan yai. Kados eling lan waspada. Monggo. Dengan badhe kondur teng Majasto pinarak tenggen kula Karangdawa Bu. Nggih, matur sembah nuwun. Menika Ibu Sundari pengika nggih saking Madoma Sukoharjo. Oh, nggih. Kados ngatos-atos Bu. Mangga pinepsu tapa. Swara suling kumandang suara. Kau pepatah mengatakan,
Kados to Pak Ustadz sampun ngendika bojo sekawan angsal ning kabeh rata. Nggih. Sing kono 10.000, sing kene 10.000, sing kono 10.000. Nggih, kedah ngoten, Kang Mas Adil, nek mboten adil mengki ndaan cungkrah utawa meri. Ngeten Bu, kalajengaken monggo. Ning beda karo tukang kendangku. Kae keluarga sakinah bojo siji anak loro wis cukup nrimo atine. Alhamdulillah. Nyatane niate bismillah golek sandang pangan saweran kebak. Alhamdulillah. Amin. Amin, amin monggo. Tersembah nuwun Bu Lasmi.